Kowe iki wis dicekelan akeh kok ora rabi-rabi iki ngenteni apa to gendeng. Cekelan silit aku takok deg-deg ya. Weh, lah kok silit dicekelan iki piye to kowe iki? Kowe iki rabi yo mengko tak sumbang. Nyumbang atasane 50 ora usah cangkeman aku takok Ya ora apa-apa 50 to. 50 to yo duit kok. Mbok wong kok ngurusi urip wong nyapa to aku takok. Bukane ngurusi wong sebagai koncoku sing elek dhewe iki. Wis samarku nek ora payu kowe. Menene wae rabi dhewe kok ngatur-ngatur Ya wis lah sakarepmu lah, diomongi apik-apik kok malah. Iki jenenge timnas apa piye? Pelatih timnas to piye aku takok Ora pelatih lumba-lumba aku. Mengko repo tak globebeki gegermu ya. Lho kok jaran malah kon mungkerep iki. Lho kene genah petani habis. Dicintai sama dibenci wanita. Nyumbang 50 kok dadak cangkeman tak roda pisan malah. Ya wis lah sakarepmu lah arek rabi arek ora ngurusi. Rodap sisan.